Yo, salah ini Pak Jan, maju. Saya ini benar tap sih. Yo, yo, maju. Maju. Maju sih. Maju sih. Yo, maju. Maju. Yo, maju. Maju. Kono di, kono di, ya kono. Maju. Kong rasa nganu sih, kong. Kono tahanan toh eh. Dadungnya rap penting wijian. Yo. Yo, maju. Yo, maju. Yo. Kalem-kalem eh. Yo. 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 Generasi menelial ton. Ayo. Mendirikan rumah joglo. Ya terus. Wis Pak Tamar, sampean wis wani narik iki kono, pojok-pojok. Wis Pak, sampean turun, Pak. Tane. Yo. Tane cagak. Tane sapa? Yo. Sik iki kene tembangane kok kene tak. Yo, yo, yo. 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 Ki nganunen ki, kendokno ki, kendokno ki. Yo. Ki kendokno, kendokno. Pak Yani kuwi kowe, Pak Yanoi. Emang ora ki lho. Boleh mati ya? Oh, ngulak nong. Kadet, ini guna hanto. Kadet, kadet, kong kita rotok kenceng nong kong. Tarian kong, tarian kong, ngaco mek guna nai. Tari Pak John. Pacon teman-teman, ngimbangi. Alor, ini. Oh, apa-apa, ngimpi. Tapi lara kompak orang apa-apa piye to? Mong kalau. Wes kene ngene. Kurang nene ndi? Kurang ngalor iki, ngalor iki. Ngalor. Yo. Aja, sik. Lek ngalor kenane natapi cino. Natap. Yo wes, pitok munggah yo, munggah terus. Yo. Yo. Ayo Im. Pak Tamar gondeli sokone, soko, soko. Lah ya takon gondeli wong kene nyapa to Pak Jon? Yo. Pak Roni. Rene kene yo. Yo kok koyo riki lho, Rep. Kaya Riki lah, Pak Yani kan medone. Omek gur kaya bocah kok. Neng duor yo. Delong cah cili-cili ya. Orang isinya cah cili-cili ya. Pak, Pak, Pak Ji. Munggao, munggao. Sapa kelo, kelo. Sapa mi? Munggao, munggao. Emang ano, anu. Pak Tamar ganti, mung ganti, mung ganti, mung ganti. Ngeser wong sitae Pak Tamar. Kono. Mungga. Wis setengah dhuwur urip, setengah dhuwur urip. Yo. Yo terus. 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 Terus Im. Terus. Terus le, yo. Terus. Nah, sajane bar sarapan, Pak Yani malah kaya ngono.
Eh. Delong to, anak buah cah cilik-cilik atas-atas raisin ye. Terus. Kalem-kalem yo. Ojo sampai mandek kok. Area aku. Kalem. Ya terus. Ayo le. Wes wae lebar apa tawar? Mlebu. Ha, kon Mama John. Wes, le, di area. Arean sih, Pak Eko. Yo, area. Si, bener anu sih. Laran sih, ngenteni anu. Si, Pak Eko, hop. Tahanim. Singgu. Ayo, diangkat. Area, kalem-kalem im. Yo, terus. Terus Pak John diles. Ya terus. Terus. Semepet Pak John. Anu. Pak John, oleh nogange kene kok dipantek karo wis dipaku karo. Yo. Yo, Tamar. Yo, terus. Hop. Titik gas. Hop, sip. Ya nah yo di aja sanil di. Oh, ditoto sing apik pisan. Yo, toto sing apik pisan, iki barang abot. Ayo Mam, di area ana Mam, kalem Mam. Yo, wes. Kono diganjel, Rip. Apa pakune kok cepot?